Ya ora banter lah wong mlaku kaya iki ya biasa. Kenen rek, piye kene? Mana jadi apa? Ya. Sebelah lor apa bukan lor? Lewatnya tuh ngedik ya. Kena apa kana? Ya, main teman. Lewatnya ngedik ya. Mader grep kok. Tuk tengah bae, tuk tengah. Kene? Ki jalan tengah. Sing gerak. Kene blok lurus. Kene? Kepik. Lurus bae. Oke, ini bisa ya. Ngetan. Terus. Yo ngarep ganti ya. Tuh. Iya ke, jangan ganti. Ih, kene penyek. Ngedik ya. Kene? Titip sendal iki nang kene. Ya ngono. Deh. Harus mbok nyendang kene. Kalau bae kene. Ngene anak kalian iki. Kalene ya kok ulun. Aduh. Kene. Ya, 10-4. Oke, ada sini bae alon. Wah. Kene ya. Kita lanting, Bu. Tempoyongan, guru-guru bae. Hidup kene kene. Yo, tampani, alon-alon bismillahirrahmanirrahim. Jo.